manungsa. Lahir, urip lan mati iki mau wis dalan pestine manungsa. Iso ra iso wong jenenge dalan, gelem ra gelem mesti bakal ngliwati. Lak ngomongne kahanane manungsa ki repot. Diomongi angel, kadang yo mrengkel, kadang yo ngeyel. Padahal wong ngomongiku jelase berarti sik perhatian. Kaya dene anane virus corona iki. Gusti Pangeran ibune pageblug iki mau yo mergo kasih sayangi Pangeran karo ciptane sing jenenge manungsa. Lah kok iso ngono? Yo saiki delengen. Saploke enek virus, manungsa diwajibne utawa dianjurne iso utawa cuci tangan. Lah iso iki mau sarana pangiling-iling. Lak manungsa kudu iso njaga wudune. Lawis njaga wudune ya mesti kudu iso njaga ibadahe. Lak ngono. Ping pindho. Manungsa diwajibne utawa dianjurne nggawe masker utawa brongsong. Lah nyapa kok kudu dibrongsong? Ya kuwi sarana pengeling-eling lak manungsa kuwi mau kudu iso njogo lisane utawa omongi. Kon ati-ati nggone ngomong, aja sok ngobral janji gedhabul apa maneh nglarani atine kancane. Terus ping telune, menungso kudu iso njogo jarak. Iki tegese sarana ngeling-eling lak duduk mahrome ya aja disruduk. Lah saiki kan ngono modele. Sundul kono, sundul kene, srutuk kono, srutuk kene. Angger seneng atine wis ra urus. Lah iya ajur sum-sum. Iya dah. Mula saiki ayo bareng-bareng padha mikir piye kahanan pageblug iki mau enggal-enggal nyingkir. Yo diakei dikir nyuwun nang Pangeran. Padha-padha ndonga enggalo ditutui dalan padang gamblang. Nuju urip sing tentrem mayem sampurna.